goblok. Copot. Lah ngono lah. Duke, duke nang selange. Kenar full tak. Duke nang selange. Yo ngono jenget, lah ngono lah. Ketop lo kali tak wi. Esal ni. Pulak esal. Minyaknya lo kerper talit bos. Sopo ora jenekin beber-beber. Paling tak gue ira urip ngono tak. Oh, ora iki pacar. Muka ora bocor lah. Wis dikasih perpak. Ya. Sudah yo nang
Fokusnya tengok ni bro lah. Halo, kira tengok CDI gini ke? Angkat nali nali angkat. Sekarang ni ke? Iya. Angkat di pos